ora kaya modin genku. Piye? Lah kok iso? Sudah di modin iki bekas MC Dangdut MC Orkes. Bekas MC Dangdut MC Orkes. Nek nyiarne ora nyayu innalillahi wa ora kok ngono. Terus MC Dangdut kok nyiar ngono iku ya ora. MC Dangdut MC Orkes pensiun dadi modin. Sing mati jenenge sapa? Pak Suto upamane. Nyiar kok innalillahi. Ya ya Mas. Ya ya. Lah terus piye? Ya ya ya. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Sek. Bapak Ibu semuanya, kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh, aduh. Imutin kita ya ya. Bapak Ibu semuanya, takjiah yang hadir di sini, yo kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai rambut keriting, kulit yang sangat putih dan hidung yang sangat mancung. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Ayo, kita berangkatkan dirinya oleh New Palapa. Dek Ken. Oh nggih, pripun Mas? Dek Ken kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Minta lo sumbangan Gunung Semeru. Cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki gek. Aja cedak. Aja cedak ngene iki. Ali. Ambek suarane karo digandrung karo ketoprak. Yo ngalah iki lagu digandrung ambek. Cara ketoprak ya sing gagah to sing. Ya Allah, digandrung ambek wong elek ya lagi iki lho aku. Saiki urung iki sensasine urung. Wah, ini bahaya ini. Kibah. Mas Bambang yuk Oh.
sambahanku rintan lan telu mong limang waktu kanggo mbresta mung karo nepsu. Dewi uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiyati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiyati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to jajan-jajan semono akeh. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin. Amin amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk. Ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye piye piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul, betul. Iki kok cangik limbuan, mongko virtuali jarang cangik limbuan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Sinta Jesi, sing penting ana limbuan lan goro-goro. Wah, cocok kuwi, cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang, ning penting ana limbuan karo goro-gorone. Nek iso bar goro-goro tancep koyon, setuju ora? Setuju ndase. Oke, kita bercange ya to terus metu petrono apik. Apik nggo. Yo monggo, Mak, piye kono? Ah, iki Mas Yudo Bakia. Oh iya, monggo. Kang Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Mijil saka Tuban. Oke, iya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Astabrata Media. Oke, oke, oke ya. Ayo, wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Monggo Mas Yudo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, solawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yudo. Ayo musiknya style. Jadi iringnya apa ngono lho? Mas Tri. Oh. Wow. Oke. Acep, acep, acep. Mergodo kurang solawat ing akhire uripe ra nikmat Alhamdulillah, alhamdulillah, jan gayeng regeng dalu menika astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata, Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa, sapa to dagelane? Ha, Cak Yudo kuwi terkenal sebagai dagelan pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane mulane munggah selawatan lho. Asma kinarya japa? Akbar. Ha. Akbar iki saka tembung gedhe. Gedhe
gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Abar. Amin. Mas Badar apa? Badar iki saka tembung al-badru tegese bulan purnama, sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno. Astagfirullah rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. Nerangi. Nerangi apa metengi? Gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif gak Mas Yudho? Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnomo daglane Yudho. Yudho. Yu kui Rahayu do, kui Widodo. Rahayu kalis ing sambi, kalau Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Jenenge pun Pak Burak. Hei. Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarok kuwi jenang kudus. Kok jenang kudus? Mubarok, Mubarok kuwi tegese barokah. Barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Daglane TB. T kuwi telek, B bebek. Kok ora ana jeneng islame. Oh TB ora Islam blas. Yudho, Yudho Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yudho Prasetyo. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. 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 Lah kowe apa? TB sapa kowe? TB Ki TB Sepiarto. Tapi ora mulane ra tau entuk jawab wong Sepiarto piye mergo corona pentingan gure o lho ya ora sembarang o kok iso luar biasa luar biasa tahun baru pada 2022 ini betul beda dengan 2021 bedane Mas Yudho biasane nek tahun baru mesti udan mesti jawah ya. Mesti banjir betul. Dan lain sebagainya tapi malam hari ini terang benderang berarti Gusti Allah ngridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin awake dhewe iki dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan lho ora udan aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas ning siji jalukanku apa aja nganti ana bledhek apa gluduk petir petir kok iso karo bledhek karo gluduk kok we trauma sebabnya apa? Trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi Marcopodo Marcopodo ora Marco Polo dunia Marcopodo nah pas aku ana ning ngene weteng Nawa Candra Dasamuka Dasa Ari Nawa Candra Sedasa Ari Dasa Muka ya Dasa Ari tengah wulan 10 desa kuwi ning 10 dina kleru terus saya kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso ya kuwi kan nyuwun sewu anu Mas Akbar pripun pripun tak critane sejarah pripun pripun nah jaman semono iku rung ana bidan rung ana rumah sakit ora ana puskesmas aduh eneke dukun bayi heeh lah mbokku kan ben pengin cepet akhire ngrabas liwat sawah lah kok udan riwis-riwis riwis-riwis ning tengah sawah lah kok bledek cair nah mbokku semaput pelak aku metu separo surut aku ning kono karo tingak bingung tingak jan jan koyok dalam keadaan bayi ngono kuwi tenang jan koyok nyambek kuwi aku kok tingak bingung tingak bingung lha kono bledek biyanter cair kowe kaget mencolot metu paling ora aku wedi terus mlebune serut. Lho. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jaitan 200, Mas. Kok iso lho. Ya perkara mlebu metu. Cengengesan iki ki sewane gone Pak Barok kok iso. Lah iya ning gone Pak Jenang Kudus iki. Iki kajate Mas Yudho. Nggih. Adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi. Ibu Cynthia Jasi yang punya rumah makan Lumintu. Wes pon tepang kula. Lho. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Nah. Rumah saku tuh Bu Yamet sing tuh gue TikTok TikTok wi, Yamet Kudasi.
dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki, iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten ta Mas Akbar? Betul, betul. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi la sadid. Pucet, pas TV pucet. Pucet, pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Mesti aku anggere maca Arab, dingkluk kowe. Sedekahullahul azim. Alah. Kok sedekahullah iki lho. Sak sapa gedheke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelemen syukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dicepne ning jero ning ati, ditindakke kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta. Kulo makropin sedakotin gawe senenge wong akeh. Sedakoh. Sedakoh. Ngapa? Kaken jenang kuwi. Dadi wong niku nek gelem sedakoh kuwi mesti mlebu swarga. Iya. Oh. Ngapa ta, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ha iya, heeh. Mbak Cange kali Mbak Limbu. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sarka. Alah alah alah. Gawe senenge wong akeh. Swarga. Contone Mas Akbar. Dalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu, rumus Mas TV. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe krungu malaikat lambemu ditapuk rasa balik kowe. Kok iso iki lho? Kok senengane nggae peraturan dhewe. Lah iki fakta lho, fakta. Iki dalil lho, valid lho iki dalile. Sahih iki. Dalil akli mau nakli. Heeh. Wah, kowe lho, rungokno kupingmu. Kowe lho, dalen lili-lili ngono iki sing apa ta? Nek wong akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampai ngerti cawe cok seneng gune guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina rawangi sak bijete. Wis, jal kuwi lebus warga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono kuwi aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal, nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Iya kuwi, kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kone kok nggone wong ramah. Ramah. Kok iso kae gene wong wedok nakal-nakal aja dolan rono kowe. Aku lagi lewate di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye? Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kali Pak Mubarok. Lambimu lho, lambimu lho. Asmane Mubarok barokah sesobat urut guyangan ni rumang sama. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu mlebu metu. Rumang sama kok iku gone wong ramah, ora gone wong nakal ya kae. Sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok isane sing pojok kae gone pojok buyangan kuwi. Heh, aja rono. Nyapa? Angker. Wingit, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye Mas? Lha kok aku liwat pojok diwedeni kuntilanak? Heeh, ning pojokan kuwi Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan nang pojok lha kok diwedeni swara cawe dok. Piye? Kaya gak kuntilanak iki kayane kuntilanak kayane kaya dudu kuntilanak kuntilanak suarane lho piye aku lagi liwat peteng-peteng lah kok ngarepe pojok kuwi ya nek cedak kamar sing anu kae piye lha kok oh aku sepupu iki sik kae dudu kuntilanak opo kae ngono wong nyuluh kodhok ngawur rae kok kuntilanak. Lah aku metu kok lah kok tibane wah kon ketok kancaku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono.
Cengengesan iki. Iki jenenge putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar Hastabrata. Ya, ngono. Iki sakliyane saking senior pepadi nganjuk ugi pepadi ada anu Mas Yuto. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Gus Lukman, Les Bumi. Ora ngerti Les Bumi, ora ngerti Les Karbit kowe. Las ulas. Uang kok Les Bumi apa Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama. Karo ramudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenyek agamaku kowe? Omahmu Ngawi kok sombong. Lah Mas omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban Mas, Bumi Wali. Wee Tuban. Bumi Wali, percaya aku Tuban ki Bumi Wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Masjid Agung Tuban karo Jalan Alun. Iya, tambire aku, Mas. Ojo macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho, tambire aku. Tambire sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho, kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Yo lah dia tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun-pripun Mas Akbar? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon beskapan jarian identitas seorang dalang. Heeh, demes. Sinden kelungan kebaya jarian ketok gantes ketok luwes ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas Badar. Apa? Ambil aku yang ngene iki ben wong ngertine aku santri. Pakai identitas Mas. Identitase? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam. Saking fanatike Mas Yuto. Fanatik. Ya Allah, ya Allah masjid. Beserta imam, makmum dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit ben retep. Masa ya masjid tak? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Wah. Santri Mas. Wetengmu mbok tato beduk apa ya iso muni? Ya iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk. Tabuh ora ditato mrek aja tapane. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kene ku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S. Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah iki lho apa kok iso Sunandir wereng. Mek Tuban plate S sebab ning kono ana makame Sunan. Lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG. Mergo ning kono ada guyangan. Eh. Ngono lho. Jadi nek ora ana biangan gak mungkin pati age. Oh. Dadi age kuwi saka tembung ada guyangan. Lah Jakarta kok B. Mergo nek kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mlane ngarep dikeki B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Oh. Lah kono kan daerah warok, Mas. Reo. Lah Reo kok AE? Lho, Reo nek senggak iku piye? Piye? AE, AE, AE. Ora tau kok BC, BC ra. Ora tau ya. Oh iya. Sejarahe kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean napa? Lho Islam, Dek. Islam. Mas Badar, Mas jenenge wis Badarudin. Iya Islam tok kok. Badar ora usah Badarudin. Mboten Badarudin nggih. Ora kuwi. Mas Ido. Agamamu Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Yudo iki Les Bumi Ngawi. Les Bumi. Aku Les Bumi Nganjuk jelas Islam. Islam. Aku nang omah celuanku Pak Sokep ngono kok. Piye tek kowe iki? Piye? Kok nekoni Islam-Islam apa?
dagelan lo jenenge kep sokep. Ora kuwi. Dagelan lo jenenge sokep lho. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung agamane apa, Mas? Islam. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha Segala Maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh. Saya iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke. Sitok wae pertanyaanku. Siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Kyai segoro nglabur langit tanpa pokok para-para kyai. Para kyai sing para kyai alim ulama, ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek? Aku mung takon. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing go sembah sapa? Gusti Allah. Percaya ana Gusti Allah? Percaya ta wong beriman kok tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les bumi trimo mbok padane Gusti Allah manggone ning ndi? Qalbu mukmin baitullah. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, ati ne wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Cuma nang Dulu aku. Eh pucet jelas bener iki. Harga diriku jatuh nek ate gak iso jawab. Sokepet ngomong. Sampai jumpa pas iki malih coba. Piye bener apa ora? Bener apa ora? Kalbu mukmin baitullah. Manggone ning ning ati kang suci, ati kang resik. Dadi Gusti Allah manggone ning papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. Ning gone ati. Iya, saiki ana peso. Dodemu tak bleh jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah apa ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti? Napa, Mas? Pertanyaane opo mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha. Lah, langit sapitu. Langit sapitu. Kemeruh sampean. Lho, iki dalil. Lho, dalil. Sampeyan kok ngerti kok ngomong langit sapitu? Quran sunnah. Lah, betul. Seto sampean sap siji rong tau rono kok ngomong sapitu. Wong ning sap siji rong tau lho. Sik, sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh, heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, iki bener. Gusti Allah rungokno kupingmu, be, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning dekat dengan urat nadi. Saiki mumpung urat nadimu kena peso jret. Dadi Gusti Allah melok mati lho. Ilmumu iku gak mencantumkan identitasmu, kip, sokip. Sik sik sik. Sampeyan iso gelar kudu iso gulung. Iso buka, kudu iso nutup kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluane nek menungso entute. Omongane ya, omongane. Omongane. Omongane kentut. Saiki ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Tidak menyinggung perasaan orang lain. Siap. Gusti Allah manggone ning ndi? Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehin agama. Betul, betul. Jawaban, iki jawaban. Ilmu tambahan gawe santri-santri sing. Iki tapi masuk logika ya? Logika. Masuk logika. Mboten pelecehan. Dalil nakli dan naklinya mencukupi ya. Betul. Iki aku lagi ngerti saka marotuwaku. Ya ampun marotuwamu. Lah ngomong iku kowe. Nek Gusti Allah manggone ning ndi iku diomongi marotuwaku. Marotuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Ning Gusti Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lho ya ampun ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Iya, mengada-ada. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ngono iso ki lho. Kok iso jelas tidak nyambung Mas Tebe. Iya lho Mas. Wingi marotuwa kuwi arep budal kenduren bancakan slametan. Kuwi kan nggih busana koko. Goleki kopi ora eneng. Digoleki ning nggone kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu ora eneng. Ning pawon ora eneng. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari? Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sedo. Eh. Wong nek salate kok mati po lemari mulane. Iki penjelasane angel lho ki dicerna sik bali nono to. Bali iki. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Marotuwaku. Kok iso? Wingi marotuwaku arep budal slametan. Kendurenan durian kan nggih busana muslim. Heeh. Gule kopiah ra eneng songkoke ra eneng. Heeh. Bareng gule ning gule kamar tidur. Ora eneng. Pawon ora eneng. Ruang tamu ora eneng. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari.
Masih doki jari sing. Ora jane tukang sono nek kabel lecet ora ya. Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok mak aduh Gusti yo ampun nuwun ampun Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas tak jelas nih. Maksudnya marang tuamu iki kok ora Gusti Allah medingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksudnya Gus anu ki maksudnya kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe marang tuwanem. Ya ampun ya ampun. Jelas nomor. Marang tuaku iku ora ngomong ya kopiah tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora. Ora marang tuamu jek urip. Yo isih, tulung idonono ya nek urip. Eh, yo aja lho. Kaya apa? Dene tak idoni engko nek wong mutung, ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah kuwi ngerti. Oh, cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat iki, kok bedhekan. Iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. Kuliah. Lah kowe ro sing gender iki. Iki kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini nggone kampus ya apa? Semester 20. Kuwi dadi TU. Mas kok tuku kain ner mae. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Lagi mlebus ngucapne sing kaya sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jal saiki kowe ngucapno gawe ketualis bumi nganggo apa? Basa Arab. Lah aku yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa saya iso ngaji berang. Lho ngaji aku basa Arabku katam. Arab aku gagelan pondok lho, gagelan pondok. Aku sirahe basa Arabe apa? Raksun. Ngakno kupingmu. Raksun mripat ainun. Lah kuwi lho. Dene yo iso lho. Iso. Pondok kok. Saiki nek selamat tafadhol, tafadhol. Nah, silakan. Tafadhol, tafadhol. Thayyib, thayyib, baik. Thayyib, bagus, bagus, baik, baik. Thayyib, thayyib. Innallaha ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Ha, kuwi. Wong sabar kasih Gusti Allah. Syukron, syukron, terima kasih. Terima kasih. Syukron kuwi dalang to. Hei. Bahasa Arabe syukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah yo mau nek sirah apa? Raksun, ripat. Ainun, selamat pagi. Kok gak eruh aku. Gu ngeruh aku nek selamat pagi dereng ngertas kok. Selamat pagi. Oh, kok afadol, afadol. Yo kan Mas Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak mangkat. Gak pas selamat pagi kuwi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, keturon. Dadi rapal. Wah, padu ora iso ngomong kayak keturon. Nek kepala Raksun, mata ainun. Lah nek selamat pagi ba'da subuh. Selamat pagi ba'da subuh. Ba'da ora ora kok ba'da subuh niru tapi ba'da subuh. Nek selamat pagi. Selamat, pagi. Selamat siang. Ba'da duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Ba'da isya. Cengengesan mbok ba'da apa dol apa dol apa dol sukun karo apa mubarok. Kok sih dia apa mubarok kan? Bangsane. Wong bedhekane sing ilmiah. Lho, kowe kok kecap jan ilmiah. Lah ke pamangsamu ke pinter mau piye? Mas yo ngene lho, Mas Badar iki S1. S2 Mas. S2 Dik. S2 kulo S1. Mas Akbar S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek yo S1. Ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar. Lah tapi oleh IQ. Memang akiwi nek gak salah sagelas 500. Kuwi akiu tolololelot akiu kuwi lho. Aku wae kuwi yo. Akiu iku sing kuwi lho. Melok grup pangunci lho. Apa kuwi pagiyutan ngunjuk akiu lho. Yo. Piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Kewan apa sing buntute 5? Ora enak iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Masuk akal. Gak logika iki. Gak logika. Mubeng jagat ora enak. Jagat tepung gelang masih ta dibelah dadi 5. Ora enak kewan ka buntute 5. Iki ora enak. Paling masuk, gak masuk akal. Paling pal loro. Buntut yo siji. Loro kaken ngomong S1, S2. Lho, akademis. Akademis akademis e wong e ora enak buntut 5. Ora nalar kuwi ora. Ora nalar kuwi. Paling pal loro mat cabang heeh ngene yo tole alah alah karo badar sinau dhisik ya sadurunge mungsuh bapa kuwi bapa apa bapa bergowo kuwi tulung ilmiahnya Mas. Hah, kewan buntute 5 kuwi ono ora enak Mas? Ono ora enak ono kewan buntute 5 apa? Wedhus.
wedus. Ah. Lah kok iso wedus lho? Wedus nomere piro? 35. Kepalane 3, buntute 5. Lah wis wis. S1 itu bukan jaminan lho. Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat, Mas Yudho. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Kewan buntute 5 mah, Pak. Wedus, Pak Isa. Wedus nomor togele piro? 35. Kepalane 3, buntute 5. Oh iya bener, Mas. Ngepul kok mbak lawan to, Mas. Dan S2 R1 ya apa? Nek apa 35? Wedus, nek 32. Ulo. 31 ketek 02 bekecot selikur uyangan heh kapal 47 banci to Mas kowe kok apal apal aku biyen bandar kok ya Pak polisi pancen kok iso cengengesan kowe niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Sintiadasi Sintiadasi ya asmane rumah makane we lumintu tiga suku kata lumintu luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan lumintu bukan hanya mengutamakan perasaan tapi juga kenyamanan jatuh hebat lu lagi lu luar dalam itu nyaman tempatnya api min minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Oh. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Pegadaian. Pegadaian. Min terakhir turahan. Wow. Turahane berarti insya Allah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan minangka wujud syukure Bu Cynthia Jessie. Edan. Bagaimanapun kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Cynthia Jessie. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas gawe-gawe golek-golek lumintu suka badar mereka amat dalangnya kan ya dikatut akbar ki akhlaknya sabar akhlaknya sabar wah ini lho rungok raka ya kue belajar sinau tak sinau apa? Segala macam matematika bahasa Inggris apapun ya kue kudu bisa tak muda-muda semangatnya akademisi itu lho sapa to blangkone ben ketok gundul. Lah. Kowe suwangmu kemau. Wong sing dinteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Lah, otakmu iki kok ya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to dituthuk iso muni to. Kuwi apa dituthuk iso muni apa disumet iso makan? Disumet nggih makan, dituthuk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti ya. Ya ngono aku sakti. Wong ngecengengesan rumangsamu iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Seorang lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contohnya kalender. Oh iya. Kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, muga-muga sampean tahun baru iki iso nganyari, Mas. Nganyari apa? Pajak kendaraan. Orang bijak. Orang bijak tak pajak. Oh iya, sing nomor 3, muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso sendang duwe omah kabeh. Amin. Omah anyar. Amin. Kaya kula maku anyar. Iya ta Mas Ido? Nggih, omah anyar niki. Weh, sampean ngertos lawange diukir niki. Masyaallah, gur sadagelan lawange diukir. Sadagelan lawange diukir gebyok mbok ukir ya, Kek. Sing ngomong sapa? Lah kae, tewapuk pisan. Nek gak mbok ukir, dipangan rayap goblok. Tapi saking omahku suwapi. Heeh. Lah wingi kula kan bingung. Piye, Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku imat jantor regane 100 juta. Tapi di Sawang ketok elit, ketok elit ben ketok mewah. Heeh, ben padha karo di Sawang omah rego 100 juta. Lah aku kan bingung carane piye iki. Sik gorong juta kok ya. Sik ta. Omahmu rego pira? 100 juta.
Lah terus karepmu ben ketok mewah. Aku pengen apik mewah. Nek sawang kaya omah mewah kaya rego 100 juta. Lah, pucat piye? Omahmu bangen terus dicet. Pokoke nesu lho. Ora nesune ngono kok. Ora sombong Mas wingi. Tahun 2020. Kok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas itu? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas kene ora salah. Masyaallah Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu. Penghargaan apa? Ibu Kofifah mawon lewat Menteri Kesehatan. Dadi menerima penghargaan Mbok Dhe kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah alah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya apa? Kalah dengan dokter modern, modern. Dan ilmu modern. Ilmu kok modern. Dukun bayi, lenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan iki nangane wong babarane piro? Paling loro utawa telu. Mentok. Mulane kuwi gantuk penghargaan beda karo mbok deku. Mbok demo sekali nangani wong babaran kuwi wong selawe wong 30 bareng iso. Sedina nangani wong babaran 30, ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah kuwi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki niki leluhur Mas. Leluhur, leluhur. Perlu takone tak takone mbok de kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Heh, gampang le. Kayak wong babaran kayak deloken nek wis buka 48 kakean buka kakean buka 48 buka 6 ngono lho 48 iki sak lapangan busuk sak cengel ya apa ora masuk angin wis ora masuk wis pokoke buka pira terus umume buka 6 buka 6 kayak delengan incengan heh terus grayang ngono nek wis ketok rambuté jabutan ditarik dijabut bayi mesti lahir brilian kira-kira rumus baru Mas betul rumus inovasi ketok resep sepele tetapi menyelesaikan masalah dibuka roh rambuté ditarik bayi lahir lah kok capa wingi kan mbok ora sombong dhewe iku nangani wong 20 lha barengan aku celuk le kowe tulung tangan sing 5 lah kan mesti marahi aku kudu resepe ngerti oke siap ayo wong 5 sing babaran melu kabeh mbok tangani dhewe tangani takon baris mlebu kamar kabeh bleng lawang tak kunci aku malik sret wayahe wayahe apa wayahe babaran wayahe arep babaran aku terus ha wong ujug-ujug sing arep babaran turu mlumah kabeh bleng aku wis mlaku karo kalem-kalem Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Lho lho. Kaya malaikat nakoni mayit. Man rok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok bukae roke takon buka ku lho Mas. Oh. Roke kon buka. Roke buka kan. Karo nyambi malaikat. Masuk mek. Plek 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 plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Orang sih toh, kok jadi bujurnya sing babaran kok gitu? Enggak, aku dulu ceritamu lo terharu lo. Aku tuh sing kaget, orang tahu kerja gitu. Opoi, masalahnya kan kue rong tahu roh. Sumpah roh tak baru bagi kamu. Tenan, ya, kok nyedak deh. Tak swawangan, tak swawangi kita. Oh, bisa mau ngancep nembak. Boe, macam boe. Ayo tuh mas, cepet-cepet mas, suwi-suwi, harus lara kuat lu. Langsungnya kan pernapasan. Aku sih nih, biar sampai yang kuat bu, ini tak kayak minuman larutan penyegar cap kaki 9. Tiga, aku tuku telu. Oh iya, bener. Lu tuh cangkemin lu, tuku telu. IQ nya cerdas, cerdas. Terus, tarik. Enggak, ayo. Plak. Terus, tak kipas. Orang apa kena AC nih? Orang lo jadi omang desa tak kipas angin. Yuk tak irit. Ben, kesannya buatan semua. Orang dihubung lalu. Terus, ayo tarik nafas. Tarik nafas bu. Tahan. Tahan bu, tarik nafas. Ora iki lho. Iki tak ya aja sinden. Tarik nafas. Dudu. Tarik nafas. Bu, tarik tahan, tarik nafas. Lho, bu. Wes kita. Aduh, kowe tok. Rambute opo to? Lah tak kaya ngene. Tek. Wah, grayang. Ya pun dia bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gune mbok. Sumpah padha kritinge rambute. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbitane rambut. Mas.
Iki lho kan ngono kuwi. Nanti ngono kuwi. Tapi yo ora keahlian pancen. Ora keahlian iki yo ora keahlian iki mesti ra iso. Iso, Mas. Lah nek ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatke. Ah, mulo ngono dagelan iki blangkone digosek. Eh, apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone digo. Digosek. Ayo. Coba iki. Coba iki. Loh. Nah, Slendro. Slendro. Niken Salindri ya, Slendro. So Slendro. Niken Salindri. Oh, Salindri. Makane to Slendro. Tapi Pak anu Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Blangkone wangi nggih. Blangkone wangi lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetmu koyo wangi. Wangi. Yo kuwi Mas, wonge kan kok babaran iki wis takon kaji pasti. Napa? Napa ndasmu? Dikek minyak kapak lho. Ora kaya. Ki manfaatne iki lho, sesinden. Sing di kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur abet. Wong dasa dibalsem iki piye karo? Apik lho. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu dek niken tang ayo anu kowe kadung apa kelangan tresno ninggal tresno apa iki dek nik ninggal katresnan dek niken spote cepat ya monggo dek areo blongsongen krek anu lho kresek iki lho blongsongen ben kaya nongko tresnane iki nyapa to ganggu pegeder berang gedher kono lho lah ganggu lho tinggu malah kaya bidan. Ayo Dek Niken, ayo. Ayo Dek Niken. Monggo. Ayo Dek Niken. Kumpul-kumpulan. Oke. Napa lagune
Iki ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Spot leh duwu mati pe. Spot e sak lagu. Salah. Nyuwune niku dek niken pe. Ben marem. Ben marem ben meri. Nggih, nggih wilujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, mak cangik kalian Mbak Limbo. Wale, wale, wale madepe. Mak cangik kalian Mbak Limbo. Alhamdulillah. Saget sowan mriki malih nggih Mas. Iya. Aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. Enake ning kono kabeh enak. Oh, enake. Padahal linguk-linguk ngene ya. Tapi kok ngarepe ngarepe. Oh, oh. Oh iya, iki acaranya adalah syukuran tahun baru. Tahun baru dan juga ulang tahun restoran Lumintu. Lumintu. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya. Jane sing liyane ndi to Mas? Lah iya sing liyane kok ndang brubul-brubul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh, super murah. Iya saiklase ya dhewe. Pokoke paket ngene iki super murah. Iya paket ngene iki super murah. Super murah. Awak dhewe dicicil ping 4 te oleh kok. Lho, malah ngene iki saiklase ndak apa-apa. Saiklase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Liane ora gelem ya mbok Bu Cynthia Jesse seminggu pisan ngono lho jan. Kan mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi jenenge iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Bener walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakek Thailand, Mas. Oh iya iya bener. Tapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. So 4-0 lho karo loro po. Iya iya. Iya iya. Niken ki ra ngerti bal-balan. Ra ngerti bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Seta. Kuwi lho sing ning arep bagian tengah lho. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang ora tak dukung kok ngguri. Dadi apa? Gedabek. Heh, back back. Back. Ha yo gedabek. Mas aku dadi back nek gak enek sing jaga gawang aku sebagai klaper. Kiper. Kiper. Lah yo karo nggowo klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liyo nek aku. Napa Mas? Babat badminton. Lah sampean iso. Kok badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton nek ora tak dukung karena aku opo semangat. Apa? Eh dadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Ah, gitu. Babasket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale api iki bal. Api banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Beniken. Oh nggih, pripun Mas? Doanya di tahun baru nopo? Oh iya doanya. Nggih, niki terima kasih untuk Tante Jesse yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Iya, iki lho, dinek kene sing yuswane isih timur masih muda. Dungane apik. Apik. Apik rogis ya to. Tuwek ndonga ora pecus. Wah, gak nalar. Dek niki kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Ora iso ta Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Terus, lah terus. Lah piye? Kok iso? Ana aku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis kenairke kan. Amin. Oh iya Om Yuda, Om ya, Yuda tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah sampai sini. Jam 9 sudah sampai sini ya tadi sini. Ya. Iya, udah dong. Makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Mas Akbar? Oh sudah. Oh, sudah. Makan. Tadi makannya enak ya. Enak, enak sekali. Aku sampai imbuh peng dua loh. gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat. Sekeluarga sehat. Oh anak sing sak aku ke sehat kok ya. Sehat. Kangen ya.
pinter. Kenal pinter ya saiki yo. Saiki pinter dalan pinter saiki. Loh lah anu dia kan sekolah. Iya sekolah. Sekarang kelas 1 SMP. Kelas 1 SMA, Ding. Oh, SMA. Iya, iya. Dan sama kamu itu. Oh iya anakku. Dulu cetan sama aku gitu waktu dalang itu kan. Iya cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu ya. Aku, kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Kamu ya. Kan ae sampean iki. Apa to iki? Saya nyapa. Anak saya. Nyapa. Anakmu nyapa? Iki lho sapa? Iki lho sapa? Anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku? Hubungane apa? Kok sakit-sakit. Iki lho sapa? Anakmu apa? Iki lho sapa? Iki lho sapa? Iki grupe sapa? Ha, kowe lho. Iki grup basa berat ta ora grup pedanyangan? Ha. Anakku lara. Terus sapa? Minta lor sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki gek. Aja cecek. Aja cecek. Kowe nek tularan ireng aja cecek. Iki mau cari ini dua loro TBC ya? Iya, memang TB itu kebanjangannya TBC ya bener he? Bener, bener, bener he? Bener pak. Ini wes elek barang ini sudah rumah loh cah ini. Wih nek cedak karo TB, wih kaya bulan diran beti teke. Makanya atuh-atuh ya. Lah aku mau rabi karo ini nek dua anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya kula weling kok bangga lho kok iso. Lah iya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah. Apa krungu? Apa ngene iki cah budek kuwi. Apa? Ngene iki ya sudarungan paling ngene iki. Sudarungan kupengen nak nyilih iki. Njajal Mas Yuda. Iya. Tadi tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun, sampun. Udah yo. Sampun maem. Terus tadi make up-nya jam berapa? Make up-nya saya jam 9:30. Jam 9:30 ya, aku jam 4. Nah, ngene iki lek sampean krungu-krungu. Krungu. Aku yo babar sering THR kok. THT. Iya, ya cedek THR. Iya. Apa itu, Rena? Hah? Tuh, ya ta. Lho, ya ta. Mesti ta. Krungu jebule. Ndak krungu, budek. Budek kowe iki. Mas sampean jenengan mau sampun dahar? Oh, sampun, sampun. Sampun. Sampun krungu. Enak. Dua kali saya tadi. Oh, Mas Badar enak yo, Pak. Enak. Tekono nek sing budek. Pon ngopi yo. Pon di. Hadi to ta. Apa? Ora krungu. Ora krungu. Ora krungu, cetok ora krungu. Orang krungu ini berarti gak tau ndelok Bagas karo Pak Yatmin kowe. Ora tau krungu kowe, mesti ra ora tau ndelok. Ora tau kowe, ra tau ndelok kowe. Wah, kowe ngomong apa? Ora tau kowe ngomong apa? Ngomong apa ora tau ndelok Bagas Gendong karo Pak Yatmin kowe. Mas. Sik. Lucu. Kowe lucu. A B C bles. Bles. Mas. Mas, Mas Akbar. Piye? Tak elingno yo. Pisan iki wae. Sampai kowe ngejak iku tak dadung tenan kowe. Kok iso podo dadung? Kowe tawar didadung wong lanang. Ngomong ngono to. Kowe gak ngomong ngono. Sampai kowe ngejak kowe tak gakno dadung kowe. Wong cengengesan iki. Dalam ameng-ameng nyawa. Wong cengengesan. Ora yo. Heeh, ngono. Lagi jangan berbilangan-bilangan. Ya. Lha ya sing tileh kasih ki ya sapa? Ngaku ya takone bener wong ngadat ngene iki ngeng apa nyeluke dalange bagus sindene yo ayo pengrawite ganteng-ganteng. Ganteng. Bintang lemu sing gendher yo ayo. Bintang desa ki ganteng iki. Bintang tamu. Bintang apa? Saiki tok ketok elek. Heeh. Dhisik ki gua. Wayo ngenteki. Ngenteki. Iki kan mergo raine dicet. Dadi ketok elek. Lah terus ngene iki gek rombongane sapa? Kowe kok ngenyek kowe. Weh, rumangsamu kowe kok nyepelakno kowe. Kowe ngenyek kowe. Lah mun nyawang kok mbok. Piye piye? Tak sawang kok kiwa tengen ngarep. Ora ana sing kurang suwi, kurang suwi. Lah mun manteng iki kurang suwi. Ngono kuwi ditamatne dengan tamatne, tamatne. Jlidetno. Mripatmu kuwi dijlidetno. Kurang maju terus kurang tamat. Rada maju. Sing gender penggantenge wong sak kecamatan. Lah dalah apa meneh lek sila berdemek kuwi lho. Lho. Berdemek. Piye? Yo yo. Wis sawang piye? Apa? Apa bener? Bener. Pancen tak sawang sedelok kuwi pancen gak ketok. Heh, bareng tak tamatne suwi. Ya ampun.
kudu muta. Hei! Ngawur. Cengengesan. Jaluk ngapura, jaluk ngapura. Jaluk ngapura kuwi ngono wong tuwek omongane. Wong sepuh bareng tak. Dongane wong tuwek ki ngono mati. Mati. Eh, takane karo aku mau direnge. Ngeten iki lho Mas. Ayo. Kowe iki ya, kowe iki cah enom. Kowe iki paling tidak hormat bekti sungkem karo wong tuwa. Mergake enake kowe iki mergo saka wong tuwa. Wong tuwa, bapak ibumu kae wis tau nyenengne kowe, tapi kowe iki rung karuan tau nyenengne pak mbokmu. Nah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi bekti ya kowe. Rumus lho. Rumus. Mas ngene lho, sampean sing mbak omongno iku apa ora kleru? Kok iso ora kleru? Justru bapak karo mbok kuwi ki rung tau nyenengke aku. Ning aku wis tau nyenengke Pak karo mbok. Oh, kualat. Kualat, kualat. Kualat karo wong tuwa. Kuwi lho nyambut gawe rima wengi direwangi adus kringeti golek nek kowe anak durhaka. Kowe ben seneng. Kok iso Pak mbokmu ora tau nyenengne kowe lho. Tenan. Mbok karo Pak kuwi lho, iku rung tau nyenengke aku. Durung karo nyenengke aku. Ning nek aku wis tau nyenengno Pakku. Kowe apa wis tau nyenengno Pak mbokmu? Wis to. Kapan? Lepas gawe. Gak bisa apa? Gaya aku masuk rasa seneng, masuk nangis. Pak mawar Pak mu piye kalian seneng kurang? Kok bisa cengengesan ini lho? Anu apa? Selendros wah, selendros selendros apa pelak? Selendros apa pelak? Gak api selentem aja tuh, rada bisa nyuara wedok. Piye piye ki? Kak iki kese tok kok sumengi kok disebut kabeh. Kowe ora komplit. Mo. Piye karepe nganu to? Arek bawa kaya nek slendro, slendro, slendro. Nek gak slendro ya mleyot. Apa to? Lho ora to. Nadyan wujute mung peksi. Peksi, peksi apa? Manuk. Tak kira kucing. Nyolong petek. Jalmo limpat seprapat tamat batok bolu isindut giri lusi jalmo tan kena kiniro tan kena kiniro kita rupanya kaya ngene lah kok suarane ya ampun rasa balem, rasa balem nyekseni aku ini balem ini malah elek suaraku kalo nyekseni biar mbak pribon, pribon suarane say nge? Moro tuane di suarane yang tak setruk kaya tak pisui goblok rata suarane aduh nenu-neni agawe runti ing kali ambek suarane karo digandrung karo ketoprak yo ngalah lagi iki lagu digandrung ambek karo ketoprak yo sing gagah to ya Allah digandrung ambek wong elek yo lagi iki lho aku suwan lho Mas wong ganteng-ganteng e renek sing gandrung aku wis kok wes ki lho meot kaya toprak-toprak ge lho kok aku bantu iki dikaplok kene iku lho ngerti ora kowe iku mboten sah sampean dindingi aja dindingi aku gender nuwun sewu dindinganipun saking drum monggo drum tabun lah tabun ngono kuwi laras ketoke meneng tapi laras laras sampean ngene sampean ngene aku malah pelok ngene iki laras ngono Pak. Kok di nyambut gawe nih sampean seneng aku siksa ndur panggung pare dudu janganan iki nyambut gawe dolan roti roti klemben klemben saiki saiki biyen biyen tinggine munggah hamben gemat ini rakyat biyen tenonge di lumah nih ngomongnya digenah nih jagung bakarane tanggung perkarane timun sigarane ayo deng di sabun kagungane hei apa sing sabun apa rumangsamu kowe rumangsamu kaya iso-iso gender dhewe kaya iso gender kowe pare kondangmu siarane apa alah alah siarane apa kowe siarane TV TV lokal siarane radio radio bosok aku ki lho ha siarane masjid Mas apa cara masjid wong mati lho ya wong mati kan ya ora apa-apa to wong iso siji pesti loro jodoh telu wahyu jajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi ono asale nomere ora nomere ora eh nomor ku melusur ana sing ngerti ya mulane Gus Allah kowe ora tau nglayat ora tau ngrungokne mudin nek wayah nyiarne kok ya apa wong nek jenenge MC kematian mudin itu wong sing paling pahalane akeh lho teng desa nggih to nggih ngrumat wong mati berangkatne wong mati ngubur wong mati itu seorang mudin ayo mek gawean tok ora usah omong gak wis to nah mudin iki lho mudin nek nyarno piye piye
yang ini itu paling tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Sampun kapundut suman wonten ngersanipun Gusti Yang Maha Kawasa, panjenenganipun Bapak Suto, mugi arwahipun katampi sedaya ngamal ibadahipun lan ugi diapura sedaya wis Mbah Den manjing Den wis Den diapura sedaya Den kowe ngomong sing rungokne ngantuk lah terus mudin ana ngomong kalem e kaya ngono lah kudune piye Den ki ngono kuwi lho semua ngono kuwi semuai ngono kuwi berduka kok ya kaya berduka ora kaya mudin genku lah kok iso iso dadi mudin iki bekas MC Dangdut MC Orkes bekas MC Dangdut MC Orkes nek nyiarne ora nyayo innalillahi wa ora kok ngono MC Dangdut kok nyiarne ngono kuwi ya ora MC Dangdut MC Orkes pensiun dadi mudin sing mati jenis sapa Pak Suto upamane nyiar kok innalillahi ya ya Mas ya ya lah terus pilih ya. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Bapak Ibu semuanya, kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh, imutin kita ya. Bapak Ibu semuanya, takjiah yang hadir di sini, yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai rambut keriting, kulit yang sangat putih dan hidung yang sangat mancung. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Yo, kita berangkatkan dirinya oleh New Palapa. Hei. Apa enak mayat itu New Palapa terus yang layat piye? Sing layat terus kiri. Hae, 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 modene kocluk. Cengengesan. Ayo terus nopo ngene. Kodi mau. Tekan di. Kata-kata halus nah, okay. Manis merahati munio munio mengjari kon menang kowe munio wis kok wis lho wis lho piye karo dirayu to Yayi Garwanipun Kakang ya iku nek cara orang ketok pra kita menyesuaikan umur oh milenial niken dalam cintaku padamu aku ibaratkan seperti garam di laut dan asam di lambung asam di gunung garam di laut asam di gunung asam di lambung ya malah penyakit asam lambung itu ya Allah kok orang aku asam gunung tak duduk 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 oke mat ini ini loh drama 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 asli. Drama asli sahin oprae sahin ini bicara kita ayo oprae ini oh iya toh actionnya api actionnya ayo kan dari bujurnya kan tok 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 kaya siswa, kaya siswa. Siswa, siswa. Siswa. Siswa pulang pagi. Eh sedih, sedih, sedih. Wah, iki. Action-e kok apik, apik men. Semu, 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 semu pel. Tuk tuk. Tuduk. Tuduk. Tuduk tuk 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 tuk. Monggo katuran dangu kalian mbok menawi kan garwa kata tok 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 katuran dangu kalian anjing anjing gue pilih badai badai tutuk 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 gila kita ya arah ngomong kita ya arah ngomong kita oh nangis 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 tok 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 si si si
muni atuk nih hak tonyo cangkemmu engko. Muni aneh. Toprak sewengi taktuk taktuk. Ndak ngomong apa lah suwedek blasar engko. Lah aku seneng aku ngethuk. Ngomong opo Kyai Garwanipun kakang wong manis. Ketok cakrak ngono lho, ketok cakrak. Wes suwe ngkungle totok le tau delok toprak ora? Tau delok ketoprak ora? Nganjuk gunung budaya lho. Nganjuk gan budaya lho, Mas. Iki ngono Sekar Tajias mure bangun. Gandrung kok dikeki dong dong tutung tutung gendak jong lho. Kuwi jek sing alus. Iki ketoprak percontohan lho. Iki tolok ukur lho, Mas. Tolok ukur Jawa Timur. Jawa Timur. Potonganmu kaya kendang bem. Wah. Anak nih lo bi, pas moro bangun karena sekarang. Eh Mas Abi kita pacen keremeh nih kita. Remeh. Ayo remeh nih. Pas moro bangun nanti tong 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 tunduk gentak. Orang kita punya sidok aku ya. Kayak sidok aku lagi. Sidok apa? Betul lo, pala pala mulatai lo. Saya rambutnya gondrong kriwol lo. Sabrek sidok sidok sabrek sidok aduh sabrek sidok pare kancane bingung bingung tenan sapa iki aku mikir kadung telung bengi mung rino sabrek sidok nangis panasan yo terus kok suwi aku genahne suwi gange suwi gange kowe nek ra muni monata aku gak ro tenan nek ora muni ora kaya ngono sing tak karepke oh halo manis merati piye piye to kok api to kreasi to kreasi kreasi yo yo kreasi piye to piye piye kuwi arep ngopo kuwi piye kriwikan dadi grojokan lho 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 perkarane to piye aja di perkarane perkarane iki ngono wah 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 kowe menjatuhkan harga diriku kowe iki ngono lek nyambut to gawe iki lho kok rewangi apa be tak iki Hasto Kristianto Hasto Broto, Hasto Broto, Hasto Broto. Nyambut gawe direwangi pecahing dodo butang lu diro kok isa kaya ngono kowe. Rumah sare kok iso wis rasa gawe jam-jaman. Alus manis merah hati. Oh, yo penak Mas Yudo yo penak. Aku penak. Penak. Terus piye? Suwe. Kowe suwe nggon ku ngelewo. Nesu, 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 apa kreasi, nesu, kreasi, kreasi, kreasi. Itulah yang dinamakan rekreasi. Ini lo, rekreasi. Nesu, nesu, gue. Apa, mau apa? Apa? Eh, wes, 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 ngaget, wes. Tapi kesek aku kok ketahui mencium bau yang tidak enak di dekat karo Mas Yudo. Enten apa? Ketoke sing gara-gara joget iki senar iki lho.
Iki. Kayane iya, kayane. Ketoke kuwi. Iki, iki, iki. Sener sakti. Sener joget sener iki. Kuwi ati. Kayane iya. Kayake iya. Coba Mas Yudo, coba Mas Yudo. Coba, coba. Ya, Jan. Saiki urung iki sensasine urung. Wah, iki bahaya iki. Iki bahaya iki, bahaya. Bahaya. Iso nyetrum. Dadi iki mau ora guyon to? Ora guyon, ora guyon. Dadi iki mau ora guyon. Ora guyon iki meng awake dhewe iki meng tenanan, ora guyon. Senar sakti kuwi. Senar sakti. Iso ngereng joget. Iso iso marai joget. Iya. Ya jalan nang bini. Tak cekle ngene wae. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya. Tekan di. Tekan di, Bang. Bapelo. Kowe kok tekan streaming. Buka anu lo Google kok sriuning terus. Males sriuning. Catatan. Bablas. Wis suwe nggonku. Wis suwe ngenteni. Sabar setan. Oh bener berarti ya, senere berarti. Senere. Oh senere ramune iki ya ramune. Ora muni ning aku kuwi. Senere. Aku dhewe. Senere. Golek isi podhang jenggar. Eh. Ibu bunga ngatiku duduk duduk lho lho aja mas aja mas kemarin muni lo lancang lancang kuwi jimat to kuwi jimat nek gak patah hati kusuma nanding Canding bisa bisa dadi awe nyanding bisa dadi nyanding bisa dadi tambo tambo oh iya dan api leram suarane api suarane iki mau lagune podhang kuning oke okay. Podhang kuning saking sinten saking bu sapa mau bu sapa sing pengirim makanan iku sapa oh, Bu Sumiati Sumiati karo lagu kita aturne Pak Bambang oh, Bambang sapa masa sak nganjuk gene jenenge Bambang mas sapa sing ngendang Bambang nggih ugi niki kagem Pak Juki WMC Bojonegoro eh Pak Juki Juki mriki nggih nyuwun lagu podhang kuning. Nggih niku Mbah Negara niku WMC niku Pak. Oh nggih niki wau nggih wonten Mas Faris. Faris. Nggih. Rawuh lho Mas Faris iki. Mengke dikene nembang. Oh iya pasti. Mengke dikene. Mengke dikene nembang nek wayangan wis bar. Nek wis bar. Oh ya aja ngono Mas. Ancane wong usung-usung deboke lho. Mas Faris nggih, Mas Faris. Mas Faris lah kae lungguh mbek ambek Wiwin. Ya kancane kendang bem. Yo. Kok yo gak melu rene ngono Mas Faris. Ayo, ayo Dik niken, podhang kuning lagune. Oke. Nyuwun kawigatosanipun sekedhap. Pagi wonten pengumuman apa? Napa Mas? Nyanding bisa dadi tombo. Matur suwun monggo dipunlajengaken langgamipun podhang kuning sawanipun Ibu Sumiati kalih Pak Bambang. Kalih Bambang sapa? Bambang sapa sak aji lan sedulur. Ayo, monggo. Oke. Okay. Buka celuk. Mati miki. Ah, kok ora. Is. Amaning omah wis ora rasa. Kaluyuran anggole iseng. Ah. Mobang-mobang meter anggonku. Ngiteri.
Malih napa anu Mas Badar mau ana pro. Napa wonten panyunan saking wonten pamundutan. Nggih. Saking Ibu Sintia Jesi Tante Sisi. Harus dipinangkani. Nggih. Napa pamundutanipun? Gelo. Gelo, gelo. Gelo. Oh, gelo. Niki dibawani napa? Boleh, boleh karo leren. Karo oh, karo leren. Iya, iya. Kanca-kanca kersane karo leren. Ngesakno sing meking. Gurine sing meking lho. Sing ngaran lho. Lho niku sadene sagare. Nggih. Lho niku wong napa gapura to niku? Heh. Kuwi ngono pondopone sangger. Heeh, kuwi ngono ya pawang ula barang lho. Apa asline tumbale sangger kuwi asline. Mbak nuwun sewu sing bawa kersane mboten Mbak Niken. Lah sinten? Lah kanca-kanca yoga ngono gentenan sak padha ngono kanca-kanca. Oh, dites dites dadi iso iso nyuara apa ora. Lho, ketoke sing nyaran ki wonge gedhe suarane cuwilik ngono kene. Eneng apa? Eneng apa? Ketoke anu berarti wong Ponorogo. Lah iya. Ah iya. Wedi karo macan ya to. Wedi karo macan. Itu juga bisa jadi. Nggih, nggih. Heeh, pripun?
sing dites yoga-yoga dites. Oh, sing dites yoga-yogane ya. Oke, okay, mulai saka aneh sing celentem, sing celentem. Sing celentem. Ayo, bawa le. Bawa. Sing jero apa pelok iki? Pelok. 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 Pelok aneh. Cakepane apa ya? Sido asih ya ora apa-apa. Sido asih ora apa-apa. Cakepan sido asih. Yen ning tawang ya ora wis sak-sak iki. Ning tawang ora apa-apa. Ki nanti nggih mboten. Pelok. Bang, kowe dites iki. Kuwi lho, anu mixing kuwi lho, engko ben iso giliran. Pokoknya yang mau sudah sih, ora popo, kok. Ayo, kere. Kurang ban. Oh iya, sudah. Ayo, bu. Iki. Yening. Tawang. Kurang. Laras mu. Yening tawang. Ono lintang. Api lumayan. Api. Oh, sing jaipong. Iki kecil-kecil cabe rawit lho. Cabe rawit. Pedes ya. Ngenteni. Aku ngenteni ya. Cahayu. Ayo. Cahayu. Aku ngenteni. Api lumayan. Gurine. Sing enong. Ah, kenong. Sing enong. Yo, kanomik. Udah lo itu mas. Kancane bae lo rasan karo sebelah. Aku ngono ya iso. Ngece sirahmu dianggap tahu bulat. Kamu kok kan iki bluluk. Eh, kowe ora trimo to nek adikmu mau tak sia-sia ora trimo to. Kok tahu bulat to. Marang mego kok tahu bulat. Ayo Dik, sing apik Dik. Iya Dik. Marang mega. Oh, bekas tanda, ini bekas tanda. Kosong. Elo. Api. Bekas tanda iki kancane Pak Tribuwono karo gendut. Wes, kok genep sawengi iki metu kabeh. Anu, sing demung. Demung, sing demung. Kali. Sing ecek-ecek gak sah blas iku nek muni. Gak laras blas. Sontakon. Ya. Sontakon. Pinter ternyata Hasobroto hebat. Pinter. Wani bra, wani yo. Kleru gak apa-apa. Kleru gak apa-apa. Penting rusak. Sing penting rusak ya to. Ngono aturan. Ayo, disoteng Mas. Kleru gak apa-apa Mas, penting kebayane dipotong. Ayo Mas, gak apa. Kleru gak apa-apa, sing penting salah. Nah. Sontakon. Nah. Sontakoni. Takon war. Aku dibelitui. Sontakon wartani reki. Wah dijujuk takoni. Sontakon tak sampai. Ayo bra. Sontakon wartani reki. Kok takoni? Sontakon wartani reki. Rusak. Ayo tang, kudu wani. Ayo, sebelah. Terus sing rambut dikuncir lho. Wah, lagi ngeselot terus ket mau. Skater ngeselot kowe ket mau. Nanti anu iki. Ah, sing nyaron lho. Nyaron lho. Apa iki? Apa sarane? Lakon putih lho. Takon, yo. Sontakon. Ayo. Sontakon war taning reki. Ape be, ape. Lah to. Kae gendi kae, ha. Kae sing nyaron gendi. Kowe. Janji. Ya kuwi, janji-janjiku eling, ngono tok, Bur. Janji-janjiku eling. Janji-janjine eling. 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 Ya. Kae. Adit. Halo, guru dhewe. Guru dhewe.
ya raiso bacok gegere kudu iso kok nek karo kuyok sio-sio sontak sontak kon wae ha sumedot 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 ya raiso sumedot tak sedot to sumedot sumet ayo ayo sumedot terus radang sumet tak sumet dhewe lho engko ayo ayo no tang no sapa jenenge no to sapa jenenge Pak Pan Alpan Alpan Alman Pan ayo Pan Pan ayo Pan muni pura ra tak tonyo lho engko kelo kelo digawane mbaku Sumedot ayo be ben muni kowe gelem muni apa ora ora gelem muni mlebu ngene pocokan kok bigson Sumedot ra ayo ayo sing apik suarane lak cilik bocah kuwi eh wi Mas Tebe wi isone nyanyi iki isone nyanyi ndut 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 si gendut ayo tang Sumedot Sumedotlah. Wah, lah kok malah kok ngadan. Ya, apa-apa. Terus, terus. Sing tias. Sing tias ing sun. Ape. Ape. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Be, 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 te be. Ben kono neh, ben kono neh api oe. Kono neh. Iya. Ayo, neh. Orang neh tak tonyo kowe. Tonyo. Neh, mas. Oh, neh. Lek iso sampe bar yo. Sampe bar kudu kowe. Sampe bar. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasapa? Neng. Neng Mas ingsun. Ape? Terus, terus. Terus. Prasapa? Prasapa? Prasapa, Bo? Nimas ingsun prasapa? Neng. Ya ngono larase ya ngono. Nimas ingsun marasapa? Neng. Ning Mas Ingsun prasapa. Wah, elok tenan. Apik tenan. Eh, apik apik apik. Ngene iki apik. Apik, apik kuwi lho. Ruwane to, ruwane to. Apik. Ning Mas Ingsun prasapa, Ndang. Ning Mas Ingsun prasapa, Ndang. Ning Mas Ingsun prasapa, Ndang. Ning Mas Ingsun prasapa. Apik, apik, apik. Apik tenan. Jos tenan. Dalange suarane kalah. Dalange suarane kalah karo kuwi. Krungu pra to jane. Piye to? Wis krungu to? Krungu lho kok apik lho. Apik. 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 Dari daripada sampean. Apik. Kok ora arase rapas lho. Apik tapi apik. Apik. Kuwi kan umpama lukisan kan abstrak. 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 Dan duwe bakat terpendam. Malah larang kuwi. Bakat terpendam niku. Niku termasuk bakat terpendam. Iya. Tapi ora nek tunggale sanggar ya. Dalange iki setuju. Apik, apik, setuju. Lanjut lho, aku setuju lho. Lanjut, lanjut. Saya sebagai jurinya setuju lho. Suarane apik banget kuwi. Apik banget. Ora Pak Mubarak kan nyidamu apa to jane bis. Sineksenan bumi langit. Nang. Sineksenan bumi langit, Nang. Nang. Sineksenan. Apik, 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 apik. Renjoh aku, apik tenan lho. Langit. Wah, apik, apik. Hebat, hebat, tepuk tangan, tepuk tangan. Luar biasa pagelaran malam hari ini. Mas Arfan hebat, hebat. Sampean punya bakat terpendam, nggih. Sampean pendam saja bakatmu ya. Apik tenan. Apik lho, ngono wi wis gelem. Sing ngendang, sing ngendang, sing ngendang. Apik iki ya. Ayo iki. Iki ambek kowe iki upin-ipin. Tenan bumi langit. Tangi tangi sing tias ya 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 tangi ya, sing tangi sing tias alah jabi kemeng jabi mau apik mau eh boy eh elek jebule elek krungu ora usah elek elek apik sing mau apik mau lho apik arpane lho cek tok yo banding lho banding lho banding lho eh sing banding lho eh arpane suarane sok tangi sing aduh gak pas larang ora pas rapat ora pas rapat ora pas gak lanjut jalan mati arpan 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 niku nek cara wira swara niku kaya Pak Giarto cara abdi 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 iki larase pas lah alah opo alah arpan arpan pan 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 ayo pan tangi sing tias pan pan sing tias pan ayo tak bacok lho ayo pan sing tias ndang tangi sing yo yo terus
Dang. Tangi sing tiap. Luar biasa. Ya, api. Lanjut, lanjut. Api tenan oi. Ora ngira aku suarane api. Hei, kuwi suarane malah luwih apik kok sing Wiraswara. Wiraswara jajal. Wiraswara jajal. Wiraswara jajal. Mas Wiraswara. Tangi sing tiap. Ya, se, alon. Iki nek Mas sing ya. Alah kurang. Ora pas suarane. Ora pas. Suarane ora pas. Apa sing kae mau? Antara Mas Budi Sutopo karo Pak Yarto. Iya, Yarto. Ya antara kuwi ya. Ya, dan. Piye-piye? Suarane sokong mau, gedhe mau suarane. Suarane kong. Suarane gedhe mau. Ulem suarane. Ulem kabeh gulo tenan kuwi karo cah kuwi mau. Ulem. Kok gandem tenan suarane apik tenan. Gandem tur ya kong, gandem tur ya kudu bandem. Anu nyuwun sewu para bapak ibu pemirsa YouTube Asta Brata Adirima. Nggih. Ning kula niki pun ngelu. Kula tak langsung mawon mbok bayari dudu napa-napa. Kula tak derek, Pak, mubarak ditul jender mawon kula. Sabar be. Ora apa-apa sabar. Sabar be. Innallaha wa sabiri. Apik tapi alpane mau. Arpan sae. Liyane gak pas kabeh, liyane gak pas larase. Arpan sae. Sae mleh nek dipejai mana. Ki mengko dicakepane. Nih, saya gendut sing. Tangi sing tias. Nanti padahal rebulannya anu, anu, bacaan. Segotan lo, saya nonton, para nonton, bacaan. Mike, Pak, para nono, mik, Wilo. Para nono, kau mau Podoai, gue, Hei, nah, niki, bas jenggot naga, bas jenggot, bacaan. Enggak iki kae sing bacaan ki sing nyanyi kuwi ada Mbah Dukun. Iya, Mak. Kene Mas, kene Mas. Kamera. Oke, disiarkan dari studio 1 ada Mas TB dari studio 1 yang akan menyiarkan acara pegelaran wayang pada malam hari ini. Silakan Mas TB. Baik, pemirsa, kami dari studio 2 sudah bersama dengan Mbah Bacaan yang mau mengakhiri laga Bowo yen ing tawa ana lintang. Oke. Mbah sakit sing luwih apik sok kuwi Mbah sing welik pole. Nggih nuwun sewu mawon. Menika sakit sae. Mangke kula gadah wakil inggih putu kula. Mangke bagian kula ajeng kula serampat. Mangke. Oh nggih Mbah Jan. Nggih, mangke penutup. Bagian iki mergi mangke kula ndang mangsul. Oke, siap. Tujuane kula wau Limbu. Limbuan nggih sak Mas Indo. Siap pun medun niku kula lek niki les bumi niki diajak kali Gus Lukman jane kok sakit Pak duka mek panggung duka sakit lan boten nggih panten tetep kula minggah kanggo ngibur menika kula wakilaken dumateng anak Den Bagus menika sapa Mas Yudowi mbuh Paris lo Paris lo. Paris. Paris gurine lo. Ayo. Ayo Ris. Kingko suwe-suwe kamerane tekan jeding. Ben wong ajo kabeh. Paris lo. Paris. Kano Paris. Ayo Ris. Ayo Mas Paris ya. Ndang to, Mas. Ayo. Ndang to. Ndang kok tak nganu tak sangoni pecel. Ndang tak paringi ngene lho iki. Ndang. Tak paringi. Kok tak lemek. Paringi pecel. Kok tak lemek. Ayo Ris. Ayo. Ayo to, Mas. Tapi emang cakep Aris kok dia? Karena Aris udah. Oke. Yo. Faris dulu. B, kayaknya Faris dulu. Yaaah. Api apaan baga? Ajang. Cakepannya teko awal, Mas. Lus, yo. Ngantai padang rembulan, ayo. Ngan. Tangis. Sing tias alah Abi Arpan tapi Alpan diomongi Abi Arpan oh lah jebul laras Alpan jan ya ngenteni yo ngenteni padang rembulan oke lagune gelo ya dek kan ya gelo anu gelo mergo suarane Alpan elek gelo dek iki anu tak carikan teman ya berdua ya ya sinten kalih dek Sinta ya
Dua. Iya. Jadi Desita ben diratani. Lho tenan aku ora suarane arepane gelo tenan. Apik lho, apik. Nggih apik. Antara Mas Budi Sutopo karo Pak Yarto, Pak Giarto. Iya, Giarto. Cara Kediri ya Darmaji lah, Darmaji. Antara nih Budi Sutopo karo Giarto, berarti cagak mik ya to. Tak kira Budi Tolong Agung. Wah. Pokoke okay. Celok nggih, Mas. Ya. Lho, katur kagem sinten, Dik Niken? Mbah Jan. Ibu Sintia Jesi. Kagem Ibu Sintia Jesi. Ibu Sintia Jesi nyuwun gelo nggih. Monggo. Ning ngendi nggon kunggoleki buat apote kepengin ketemu senadyan ado tak parati mung nuruti karepi hati kaya ngene lelakonku pingin ngopo kok gak ketemu yen pancen ya Mas Arya ngalake Ayo, yo.
istirahat okay, dulu. Terima kasih. Horek. Untuk Mas penutup Tepe. Mas Yuda. Nggih. Penutupnya anu. Bajan serampat. Bajan okay. Serampat terus jangan terus TB. Oke. Bajan olah kehabisan. Mriki bajan. Olah kehabisan ku penutup limbuan ya. Monggo permintaan gending dipinangkani ning goro-goro. Wis gampang ya. Monggo bajan. Ayo. Monggo bajan. Tradudung ayo. Wah, asli warok nih. Pak Tartono, derek. Monggo. Wah. Mbah Jan jenengan kok beksa luas ya mriko. Tiang sepuh umur kula pun pitung dasa kenalaken kula Mbah Jan. Nggih. Okay. Dukuh katogan Desa Sendang Bumen, Kecamatan Bebek Kabupaten Nganjuk. Nggih, Mbah Jan. Nggih, menika kagem katur dumateng kanca-kanca Lesumi Nganjuk. Nggih. Kanipun. Nggih. Sedaya kemawon disengkuyung. Nggih. Ngantos anak niku putu Akbar Badar. Nggih. Niki tasik muda-mudi bagus. Nggih. Amin. Iki mangku Nganjuk nggih iki terkenal. Nggih, Pak. Nggih. Kula dongaaken. Amin, Pak. Nabulan. Nggih, nggih. Pangunu ya, Le. Nggih. Amin, Pak. Nggih, Pak. Dudu terus. Nggih. Her. Matur nuwun sampeyan terus, Pak. Matur nuwun. Oke. Niki badhe wonten Nohdi Karyadi mengdi Lesmi. Pak Karyadi mangku Pak Karyadi. Bobok sepatan ngene. Pergiring geni ngopo? Serampat, Pak Karyadi serampat, mboten. Serampat. Jenenge niku. Nggih nggih, Pak. Kepala kekek, Pak. Kepala kekek. Napa? Kepala kekek. Stres. Napa? Anu reok. Stres. Ora jungran. Ora ora jungran. Nggih nggih. Ndi, ayo nduk. Anik sapa sing kok diri mang? Niken. Ndi, sini kan.
Hei Ken. Moga kali sampean Pak Aryadi. Oh, nyawer ya. Kali sampean. Nggih, kali kali jenengan Pak Aryadi. Mboten napa-napa Pak Aryadi. Biasa mawon kancane dhewe Pak Aryadi, Pak Aryadi. Nggih, nyuwun wonten nggih. Ya ya ya, oke. Ya, tak kasih waktu. Nggih, nyuwun monggo monggo monggo. Kula tasik belajar iki dalang-dalang kabeh. Siap, siap. Sing seni gendhe. Sampean film dadi napa Mbah Jatem? Film dadi napa? Sunan Kalibrantas kula Mpu Mayogati. Film ini kok Sunan Kalibrantas. Okay. Aktor Sunan Kalibrantas. Aktor sampean iki bae. Aktor luar biasa. Kali Gus Sukman pimpinane Budi Gus. Maka lagune napa? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Wis wantai wayangane bare jam 8 kok. Iya, bare jam 8. Iki karyantek, Pak. Nggih. Aku tak pramen sak iso-iso kula. Siap-siap. Mbok menih wonten kalepatan kula hanggen kula jejukan dalah kegending kali anak putu niken mika kula tansah nyuwun pamitan. Aku tak sing belajar. Oke. Ngene nduk ya. Pripun? Duk duk kalau di apa? Ngono kae. Anu. Napa Pak? Roro Jonggrang niko kan klub ramen. Ramen? Ramen. Diringi. Roro Jonggrang. Monggo. Diringi Mas. Oh, diringi. Sampeyan iringi anu. Tok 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 ngono. Diringi mawon. Renyep. Sampeyan iringi renyep. Anu aku ra. Renyep. Oh, nggih, nggih. Lah iki lho, iki lho. Yo, tok. Ngoten nggih. Wah, lah iki. Oh, mepet. Elo-elo kali glebur apa renyep Mas? Kok iso? Gak oleh, kok iki kok. Kok lungguh mantenannya rang di. Sampai niringi renyep. Oh, ora renyep elo-elo kali gleber apa? Nggih, ayo. Niki pun wonten tukang seting. Ya. Langsung mawon nggih, langsung mawon, langsung mawon. Gas ah. Tutuk ora jonggrang. Tutuk yen to gel kosmoro suramu nate janji. Iya. Yen to penggang gedhe antaran wono segoro. Yen to pengging bisa kayudan. Monggo ngasilrem gelem tak pundhut garwa. Hananging sakwising sliramu nyempuruti yento prajurit padha tumpes perang kabeh kalah kabeh sliramu banjur colong playu malih ilat lara iki piye karepmu ora sudi aku Bandung aku ora colong playu Bandung aku ora colong playu Bandung ngoten aku nyuwun babono aku nyuwun bebono sampean rangkep mawon Mbah suarane 100.000 100.000 sewengi ngoten satu 100.000 100.000 ayo kamu kan bisa jadi mangertane wong ayu calon garwane ingsun yen to Bandung ora bisa ngudarani apa panyuwunmu ayu calon garwane ingsun Hingsun Hamet Kaji Bandung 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 Oke Endi candine Bandung Durung genep 1000 Sing tolo sam Lho. Durung gangkep. Aja melok guyu. Durung gangkep. Durung gangkep. Hingsun Metekaji maneh. Yo. Iya. Hingsun Metekaji. Be. Gendong bodot gangkep sawu. Kowe iku. Mas Badar, kimbang ora krasa anu Wadyabala kethek wis budal. Oh iya, Wadyabala kethek wis budal. Derekne Anoman. Derekne Anoman kimbang wis budal. Eh gak iso. Ayo, langsung. Iki wis tekan anu kana lho wisan tekan meh tekan guyangan. Wis teko pandhaan. Meh tekan guyangan ngalor titik ngidul gone Mbah Jan. Nggih. Tamuku guyang-guyang kae. Ayo. Oh iya. Ayo, ayo langsung. Langsung nggih Mas ya. Langsung mawon. Yo, ringkas wektu. Yo, monggo. Ayo tanah
karo mukal yen aku nandang kasmaran was agak no prajurit emu kalah penang mula kowe dan diwani toko nyongan monggo. Padopat kowe wani toko karam orang ngerti yenak kandung lanangi ngejagat putra ratu panggeng abu damar moyo aku aduwe aji sekerti Pondowoso loro jugrang manuto karo saka bantu aku darabe bapono candi sewu sawangi kudu dadi iya Jumlah nyawamu tak turun. Niat langeng kalang ilang darbang damuncar. Rojo jangan kamu kalau yang aku nanya kaman ajak no ratuitmu kalah rang mula kowe dan wani toko kebaran orang ngerti yang kandung malangnya kejaga putra ratu ngingga prabu damar mojo aku suwi aji sekti pondo wojo kerajukan manutan pun kegaduh Jogang, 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 mana kau Jogang tu? Aku rasa di Bandung. Tak perlu karo Jogang. Ampun, matur nuwun, Mbah. Matur nuwun. Siap-siap, amin. Oke, oke. Mas Yudo, sego kupat, sego liwat, ora lewat adum selamat. Jih, sembah nuwun Mas Akbar, okay. Mas Badar, matur nuwun. Eh, matur nuwun, okay, ketemu. Ketemu di anu, titik di Danon. Waduh, aku kurang rokok loh. Kene, gorene. Nggih. Matur nuwun, Mbah Jan. Bajan mah. Masyaallah ngono kuwi lho. Piye? Walah.
Bacan nih wes, bacan. Suwan bacan, bacan. Wes, wes. Wes, oke. Niku, niku. Kapan ana to, Nduk? Nduk, Nduk. Yo, wes. Ah, yo. Oke. Mas Edo, makasih ya, Mas. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Mas TB matur nuwun. Mas TB matur nuwun nggih. Nggih. Terusne lakon. Terusne lakon nggih. Heeh, lakone. Kita tandi mau. Heeh, monggo. Gandanyo sakarga adoh. Ayo, wis bayar satusan. Yo, ben, iki matur sembah nyuwun yo, Reng. Di, matur sembah nyuwun kanggo Wijang Audio. Terima kasih kagem Alexa. Alexa, video syuting multimedia. Iki langsung di streaming. Streaming baik. Itu kok kemarin matur sebandul kanggo sing digawe Pak Tony bisane ya mung koyok ngene iki kurang juga nyuwun gawe sesamudra manusawi dongane bisa kanca hukume putra besok dadi putra kang saleh ngabeng iki dumateng iki yang sepaite iki muga-muga hari ini bisa ketemu neh yang ngelati mani kurang juga nyuwun gawe sesamudra manusawi. Ya, saking para kadang sawong galing asesanti joyo joyo wijayanti rahayu rahayu sagung dumati. Akhirul salam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cah raga to kene lele. Kok sakari piye to, Dek? Ora kayak ilang.
Matur sembahyang dengan tangga saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, ya Allah, cintaku. Hati-hati ya. Ibu, ya ampun, jaren terima ngantuk. Kasih ya. Nggih. Kula sing matur suwun. Iya, sama-sama. Belum ngantuk. Ya alhamdulillah. Nggih, Pak matur suwun nggih, ampun kapok nggih. Pak kula tak langsung mangsul nggih, matur suwun nggih. Iya, makane kok. Ngomong gak Bu Ed? Bu, salim dulu. Eh, sih. Bu langsung geng sih. Aku gambar foto tayan. Dari foto to? Ya ampun. Lah niki pon nyateni sanggule. Gak apa-apa kan, HP mu engko kirim nama mamamu ben dikirim nek aku. HP-ne sampean? HP ku nang omah. Walah ya wis.